Wes. Wes. Ya, Apet. nggih kesalahan teknis. Dadi iki lanjutane mau kesalahan teknis gini ngono lho. Apa kebrukan iwak apa piye ngono. Kayak iki lanjutane. Enti rek iku mang. Rek iku digondol. Sik. Wingi ana ning teko nyapa ta? Tako apa? Iki lho. Hukume wong mancret kayak Iya, anu dipangan ta ini, Cuk. Dipangan ta ini. Dipangan kayak hukume piye ngono. Iya. Hukume kuwi ngene lho. Piye mang? Hukume mencret nek sempak gak katrokan sisan. Iku didilat dimaem, Bu. Kedilat ngono ta? Didilat, Bos. Hukume piye ngono? Heeh. Hukume kuwi nanggung. Kok presuk. Hukume nanggung. Lah ngono kuwi hukume nanggung. Sisan dokone kecap. Gitu. Kuning-kuning ngono kan. Dokone kecap jublek. Bar kuwi dokone caos. Ya, iku wis klambine demokrat sisan. Ya demokrat iki ki nomor 1. Nomor 1. Demokrat nomor 1. Satu ngene. Iya ngene. Iya. Anu di tengah, Gus. Aja ben. Ora. Terus ngene. Nyapa kok wong ke akeh sing rokok ketimbang wong sing ora rokok. Mergane ngene lho. Mergane wong rokok iku penasaran ta? Camput. Sing penting tontonan sampai wis sik. Iya. Ngerti. Ngono iku. Ngomong iku penting ngomong. Manfaate ke gede rokok ke. Terutama sing lintingan ngene iki. Lintingan ngene iki manfaate apa? Apa, Gus? Iki kan DE menghilangkan sakjane meringankan penyakit. Maune umpamane biasane lek kowe urung tau rokok ploro kuwi ya Awet to. ploro kuwi awet bareng wis njajal ngrokok titenono lek ora lorone sedilit gek sesuk nyoto Lho, tambah mati. lho apa iya jere sapa Jare pake. Ya sik tak jumet sik. Iya. Iki mang banyune sapa? Iku banyu barokah, Gus. Banyu, banyu rukyaan. Tapi lek diombe engko kayak gene-gene patute Klebon jin paling engko. Jin. Lah kowe wis ngalahke jin. Poplake. Longor. Ngene iki ya. Apa jenenge bekas-bekas sampah ngene iki aja dibuang. Mergane apa enek manfaate. Apa lek reti? Apa? Manfaate. Mati dhewe. Oh, panas yuk panas. Gitu. Heeh. Mbak Nana. Piye Mbak nih? Pendut. Ora kena ya? Gak kena. Oh panas tanan berarti.